Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Wala ala musafirin al-ora ing atase wong kang lumaku atorokang batalakan atawa kang ayana batalakan ya musafir bizina kelawan zina. Utarokhason halai ngalap kemurahan watajibulan wajib opo al-kafaratu kafarat ala rajulin ing atas seung lanang adrokau kang nyusul ing i rajul opal pajeru fajar mujamian halai kang jima pastadama mangkang ngalanggengakan i rajul aliman halai kang uruh bitahrimi kalawan hukum harami wal kiparotulan utawi kiparat iku itku rokobatin ngabardekakan ayin budak mu'minatin kang mu'min salimatin kang salamat min aibin saking cacat ya hilu yuhilu kang nyacadaken ya aibil amali kalawan amal malkas bilan kasab ailam yajid makalamun orang nemu iya si wong pasyamun maka wajib puasa pasyamu syahreni maka wajib puasa rong bulan mutatabiaini halikang nuli-nuli karoni ailam yasati makalamun orang kawasa iya si wong asoma ing puasa awis tadat atawa ayana ketu banget apa hajatuh pengabutu ayu wong ilan jima imarin jima fayit amsiti namiskinan mangkaweh panganan ing nanempuluh apa namiskinan wongkang miskin wa min sunani sumi laniku setengah saking piro-piro wa sunatani puasa al-guslu utawi adus anil jinabati saking junub qoblal pajri ing dalam saat durungi metu pajar maka ful lisan ilan nyegah lisan amma saking barang layak nihikang ora maedahai maedahi atau maedahakan kang ora maedahi iya ma ing isaw watan jilul fitri lan agi-agi ing buka hayasu tahak koko ilam sakira-kiranya tak apa kurubu syamsi surupe sarang ini wa yakunalan yantono yu fitru iku ala tamarin ingatase korma aking wa ilal muntara ala tamarin pamain mengka ingatase banyu wa sahurulan sahur ala syain ingatase wiji-wiji walau jur'at tamain lan sanajan sa cegukan banyu sanajan sa cegukan banyu watahiruhu lan ngahirakan yusum watahiruhu lan ngahirakan yusum malam yakwa in dalam salagina oratumiba yusawur fi syakin ing dalam kamang mangan wakafu nafsi sarang nyegah lan nyegah awak dewene ya wong ani syahwati saking pira-pira syahwat wal hajulan utawi haji iku wajibun kang wajib pil umri indul musa umur marotan wahidatan kalawan balenan kang suci halaman ingatase wong istatwa kang kawasa yaman ilaihi maring iya haji sabilan ing dalam dadalani wah kamu lan utai piro-piro hukumnya nah gitu wah kamu lan utai piro-piro hukumnya haji ail haji tegisi haji iku marifatu marifatuhu marifatun ngawaruhi pi kutubil iku ma'rufatun kang isden kinawaruhi di kita fi kutubil fikih dalam piro-piro kitab fikih liman kedua wong salah kang nakon iman anha saking iya ahkam wa ta'allumihalan bibinahune iya ahkam pamisul hajilan ikum pemana haji pimain dalam barang dukiro kang istin tutur iya ma'lum ratu utawi umrah pasyurutu ujubilan utawi piro-piro syarat wajib ya umroh ikwal islamu islam wat taklipu lan mukalap wal huriyatu lan merdeka wal istitu'atu lan kawasa utahiyah utawi istitu'ah ikwano'ani rong warna ahaduha ahaduhuma utawi salah sawijini ino'ani
iku istitoatu mubasyaratin kawasani nandangi, kawasani nandangi walahalan iku tepi ngatasi istitoa mubasyarah surutun utawi piro-piro syarat. Al awal utawi kang awal iku wujuduma onone barang yuhtaju kang den pika butuh opo ilaihi maring iyama fisa parihi indalam lumakini isi wong mudata dihabihi indalam mangsane ayana lungane atau berangkate ya wong waya bihi lan balike ya wong asani utawi kang kaping dono iku wujudu rohilati ono ne tutunggangan liman kedua ya wong bainahu kang iku tetep ing dalam antaranya iman wa bainah Makkah tali ing dalam antaranya kota Makkah marhalatani utawi rong pamondokan walidhaifin lan maring wong kang lemah atau apes anil masyik saking lemahku. Hawa yang hakuhu hawa tetemu atau tetemu ing iya tad doif bihi kalawan iya ayana gitu bihi kalawan iya laku atau tetemu ing doif bihi kalawan iya ayana gitu bihi kalawan iya apodorun dahirun bihika awal haku atau ayana ditemu ing iya daib bihika lawan iya mana teh apa dororun dahirun kamu daratan kang dahir pahin lah iku mukalamun ayana gitu setemu ing daib birrohilati kalawan ayana tunggang atau bihika nayata rohilah weh bihi kalawan eta wujudu rohilah bihi kan wujudu rohilah birohilah itu apa masyakotun masyakat syedidatun kang ayana kitu banget isturito maka den saratakan apa wujudu mah mah milin onone ayana kitu mah mil wa syarikin anone ayana mahmi atau sunduk anone sunduk wasyarikin lan ayana gitu nyekutoni atau sekutoni ya jizu kang lungguh ya syarik pisakil ahori in dalam sisi kang wawane asal isi utai kakak ini teluk iku amnut tariki sentosa in dalam dalan donan kalawan ayana biasa bima kalawan pangitung-itung barang yaliku kang patut iya bihi kalawan isa parang wajibulan wajib apa rukubul bahri tunggang ing ayana segera in golabat lamun ngalindih apa salamatu salamat wa istaratulan min saratakan apa wujudul mai onone banyu wa zadilan bekal pil mawadi mu tadi in dalam piro-piro panggonan kang den adatakan hamilahu kang ena gawa iya kang gawa iya ena kitu ma wazza hamilau kang ayunan gawa iya ma ing izad ya minha saking iya ayana gitu mawade hamilau kang gawa isi wong ing iya ma lanzad minha saking iya ayana gitu mawade bisa manil misi kalauan ayana rega pasaran awo tadi sama misi kual kodol laiku kira-kira kang patut bi kalon iya ma indalika zamani indala mengkona-mengkona zaman wal makani lan tempat wasul wa yustaratu landin saratakan pil marati indala mengwedon opo ay yukhrija
iku ayah apa ayah rujak metu mahasatan ya mar'ah sapa jauh-jauh bojo lanang ya mar'ah mahramin atau mahram aw mahramun atau mahram aw niswatun atau ayana kita wadon sikotun kang adil atau kang kepercaya aw abduha atau ambidaya mar'ah al aminu kang sentosa kang dan percaya baik wayal jamalan wajib ingi ayana mar'ah apa ujuratul mahrami apa ujuratul mahrami muruhani ayana kitu mah muhrim ujuratul muhrimi muruhani wong kang ayana ihramakan di dalam yahruj hari kalanya orang metu ya muhrim ila biha ing kalawan ya ujroh Arabiyo te kaping bapak te iku ayangi yas buta minta tetap ya muridul haji ala rahilat ing atas setunggangan bila masyakotin sedetin kalanan masyakat kang abad walal amal walal amalan wajib ing atas ya uang kang buta al haji utawi haji lan iku wajib ing atas uang kang buta al haji utawi haji in wajada lamun nemu ya ama pawaidan ingkang nuntun kang nuntun waya jamal majmi ya akma apa ujratu burhani ya qaid di dalam yahrud hari kalane ora metu ya qaid illa biha ing kalawan ya angin kalawan ya ayana kit ujrah bayi starutulan dan syaratakan apa kaunu jami'i dalika anone mengkono-mengkono mayuhtaju iku padilan kang lebih andeni saking utangi ye ayana ketu saking utangi ye ayana ketu amunatiman lan biayane wong saking utangi ye ayana saking utangnya iya ayana gitu kemana itu wong lah saking utangnya oh, mana gitu jadi kepadilan kang lebih anda nih saking utangnya iya ayana gitu wong muridul haji ya. Muridul haji cenah teh tadi teh di luhur teh arabu teh kakaping papat teh iku ayas buta iku ayas buta netepakan iya muridul haji ala rohilati ngatasih tutunggangan ya guys arwa muridul haji andai ini saking utangnya ya muridul haji wa munatiman lan biayane wong alaika ikut pengatasi ya muridul haji munatuhu tawi biayane ya man min mudati diabihi saking mangsa lumaku ne atau berangkat ya muridul haji wa ya bihilan balik ya muridul haji wa an maskanilan saking umahe ya ini muridul haji wa abadin wa abdillan ayna kita hamba kaula hamba ya taju kami kabutuh iya si murid ilai maring iya abad lihidmatihi maring iya nama hidmahi ing iya ayna murid wajah haji wajah taruh telah dan syarat tekan haji maring kang haji ayna duwi ilai haji maring haji ayna duwi atau ahli malih apa imkan sayri kong nang ilumaku wahwato imkan iku ayab ko yang tetap apa zamanun zaman yumkinu kang mungkin kongan pilih dalam zaman apa syairul maku ilal haji maling haji as-syairul mahudi kalawan lumaku kang den kinawruhi anau sani utami warna kang kaping doiku istitu antutasilihi kawasang hasilakan haji bigori kalan
kalawan ayana liyane kalawan liyane muridul haji kawasa ngawasakan iya hasilakan iya haji lan umroh gitu begeri kalan liyane iya muridul haji paman mata maka sepongkang mati yaman papi dimati lan iku tetap yang dalam tatanggungan yaman haji na umroh tu nortawi haji atau umroh wajib maka wajib apa peluhu nigaweni haji umroh anu saking iman min mintir kati saking banda tinggalan de banda tinggalan Yaman banda tinggalan Yaman wamin waman aja dan sepong kampus Yaman ini lagi saking haji wil murat umrah binapsi kalawan ayana kita wakai Yaman bahwa jadalan nemu Yaman ujurah taman ing buruhaya buruhani uang yap alukang bisa migawe isiman anhu saking iman ajaja dalika yang mukan-mukan haji laji maha maka wajib ingin haji atawa laji maka wajib iya ayana kita dekandi anu saki iman aja dalika ing mengkono-mengkono piluhu anhu lajimu maka wajib iya dalik ing iya mayap alu bayi syaratulah dan syaratakan apa konuhu anuni iya kaunuha atau anone iya iya nikitu ujroh iku fadilatan kang lewih ama saking barang takodapnya kamis dan wadingin iya ma panantate pan goiru goiru cetakannya garoreng goi wa iramu natiman kang saliyane biayane wong alaih kang ikut tetap kita siman munatumu tapi biayane yaman alaihi biayane man alaihi apane dihabani dalam waktu berangkat wa yabanan balike wa syartu syatihi man utawi syarat sahaya hajilan umrah ikwal isang islam wa syartu syatihi mubasyaratihi man utawi syarat ayani sahaya ayana kita membasyarohi iya ayana tata watu mandang iya jumlah ikwali samisam watu mutamiz biasa tukuhi malutu syarat tumi bakni iya ayana haji umrah anna hajjatil islam isaking haji kangda dirukun islam wa umrat dihilan umrah iya islam iku ayu basyirohma ya tanandangi iya si ing iya haji umroh sopa al mukallaf muka mukallaf al huruf kang mereka warakanul haji lan utai pira pira kun haji iku khumsatun lima al ihram sawiji takwetu ihram man an niatis hata niat wal wukufus lan wukuf wa tawaf lan tawaf wa sayu lan sayu wal halkulan nyukur wal karul umroh tilan utai pira pira kun umroh iku al ihram ihram wa tawaf lan tawaf wa sayu lan sayu wal halkulan nyukur dicukur amin wajibatin haji yang ikut setengah saking piro-piro kewajiban haji al-ihram utawi ihram minal mikuti saking tepal batas para minal jimalilan ambarang piro-piro jumlah pamabitun lan mabit bimuzdalifah ta'in dalam muzdalifah pabi binilan dalam bina lala layali tasriki in dalam piro-piro wajinan tasrik wa ta'apul warilan ta'apada amin sulil haji lan ikut setengah saking piro-piro pesanatan haji ta'apul kudum ya ta'apul kudum atal biatulah macat albiyah bidawami ihrami yang dalam langgengi ayin ihrami muhrim siwa tawapil kudumi kang syalnya tawap kudum masayilan sayibadu misawdi sayu tawap tawap ulipadu tilan tawap ipadoh walwadailan tawap wadah walap tuhalan utawi lapade ya tawap ayin kita nah dalan wad tuhalan utawi tawap lapade ya talbiyah iku labbaika Allahumma labbaik labbaika la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaika utawi ingsun iku netepi ngabukti ing Tuhan
labaika utawi ingsun iku netepi ngabukti ingsun ngabukti ayuna ing tuan. Allahumma ya Allah labaika utawi ingsun iku netepi ngabukti ing tuan, labaika ngabukti ing tuan la syarika ana kang nyekuton iku mujud la kamaring tuan. Labaika utawi ingsun iku netepi ngabukti ing tuan. Alhamdulillah satu puji wa nikmat ikulah kata tetap maring tuan atau gusti wal mulkulan ayo negara tuan la syarika orang nukang nyekutani kemujudlah kemarin tuan wa idara alam arikalan ningal iya muhrim maing barang yujibu kang gawakakan maing muhrim kola mengucap muhrim labaika innal aisha aishul akhirah labaika natepi utawi ingsun iku natepi ngabukti ing tuan. Innal aisha setune urip kang sampurna iku aishul akhirati kairupan akhirat waidah parogo ane rampung iya muhrim mental biati saking tadi muhrim sholah makas maca sholawat muhrim ala nabi sallam kasih Nabi Muhammad SAW. Astada lanyuun pangraksa muhrim billahi lawan Allah minan nari saking neraka. Wasalahu lanyuun muhrim ing Allah aljannati ing surga aw ridwanahu atawa karidwan Allah. Nasaluka nyuun ingsun ing ayana Tuhan Allahumma ya Allah antu idana muga-muga ngaraksa Tuhan ingsun sadaya minan nari saking neraka. Padudilana yang manjingakan ingsun sadaya anjanti ing surga daror kori ayo nak itu tegese desa ne ayo nak itu tetap desa ni gun tetap wantau tawi ayo nak tuan ikurodin kang rido pantah le utawi tuan ikurodin kang rido ana saking isun sadaya birahmatin birahmatin kalawan ayo nak itu rahmat minta saking tuan. Ya jujur hidat kamu ya yaku para hidat kang ampura wa tumat ti anak lan ngabu bungah tuan ingsun sedaya inna dari kelawan ningal ila wajika maring ayun rarai gusti al karmi kang ujak maah babika saat matanya piro-piro kekasih tuan alas biayi piro-piro kang jadi seliran Allah jari piro-piro kang duduk pilihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepuluh kusya Allah ala sayyidina ingatasi Gusti insun sedaya Muhammad di depan ikan Muhammad wa alihi atas pira-pira keluarga Muhammad wa sabilin para sahabat Muhammad wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahirrahmanirrahim.